cowet hendak ngecat. The trick on my eyes. Creatures in my bedroom at night. Lately I have not been sleeping fine. I can't get no peace of mind. Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today, there'll be a teardrop later on. I know the more I have, the more I have to lose, the less I feel I've won. I've been having orang edan. Edan Melayu. Tak popo aku ngerti awakmu wis cair iki. Kopi kan dhuwur, kopi kuwi. Kudu kono mbang nomprengi. Kopi kan dhuwur. Ya nya. Wong halusinasi yo. Ya tepak e, kopi nang dhuwur. Ya gorene wae kono iki. Lagi kurang kok. Iki kegiatan nang bengkel. Ana sing ngelas. Ana sing dandang kasur. Ku arep mangan gorengan diteni karo muni mah. Mah nek mangan gorengan. Iki sing mangan gorengan. Kocak ketemu dhewe ta ora aku. Kocak ketemu dhewe ta ora. Apa? Urunan ada urunan. Terus aku kok saya ora tak kok kabeh iki. Kok iya kok tak hidup. Ana murid-murid gak mati gak kaya are aku. Terangnya lebar.